Saking pundi, Pak? Saking pundi niki, Pak? Saking ngentak no. Oh, alah. Nggih. Gelap, Bu, gelap. Iki ngomong disoteng iki tak mangan madu mongso iki ya, iki madein. Terus iki. Gelap, Bu. Mongsone iki. Assalamualaikum. Gelap mriki. Nah, Yuk, iku kene yuk. wah, gak tahu mulai. Bukan, bukan. Jadi kata hati-hati. Kan model mulai orang ini yang main jalan, main balik. Dinone apa wis? Malam Minggu. Enak Kawanan. Yo kan ayo, kudu ngetan yo. Weh. Itu malam Minggu pada namaetan kabeh. Oh iya kapan? Itu malam Minggu sok beda. Itu malam minggu. Kita pada jaranan. Caranya apa ini? Acarane Ulang tahun. Sampai apa? sunatan. Ulang tahun. Gimana kamu toh? Oke. Dan dapat ujar sunat loh. Ya. Enak kalau sunat itu. Aku apa dan kamu punane dhewe duwe. Oh. Entar toh, minum kan? Ora sore. Mendem ora? Iya kan main, ya main. Awan bengi? Heeh. Tapi awannya kan yo cuma kan sejak begitu jam 12 ya sudah nyambut jam 12. Kok sampai jam 12 kok ada. Kamu ora rapi itu mesti. Dewan iki lho. Pret. Jangan ya. Ya? Iya ya. Heeh. Sabtu malam minggu. Heeh, malam Minggu. Wes iki. Wis patene wis mriki saya bener ora mito lek mriki. Minggu. Lah kan jadi ngem datar ya. Mbak nang Kalimantan loh. Kalau kan ini apa? Ada delok nang YouTube. Oh. Aku malah ora ngerti iki sapa ora ngerti. Komenan kok tak bales kowe. Kan benar. Ndang kuwi nek kumpul gedung barang kuwi ya. Oke. Wong mesti ora. Dan salah selirane yo. Tak pilku antang kataku cilik. Ora aku sumpah sampe ya juga ya. Ini aku. Oh, karo kae gendong tempo ya. Sama akong ini. Cicuk ya. Cicuk kan wong yo. Mau masuk kali mah? Ya. Ora harus. Ya. Luyur bareng-bareng. Loh. Kita ana ben kuah kok. Badanku sama nek sing ngandur lombok to ora? Ora. Untung aku ora kok langsung gak ada lombok. Kayak kakak kalau lombok pada muda. Nah, ini tapi enak wong arep-arep ndelok kamu. Oh, tak kudu kapan wis. Arep ini saya kudu wajib saya. Nganu lepre apa wajib kertek ngono.
Berarti motor Ayo. dulure iki Lah iya. sing Sing lanang lanang aku ning kono. sing lanang kan Adi Dewanto. Oh. Wanto mantune Budi. Eh, nek nane mbak aku kae ning kono kae ning. Semuanya itu. Oh. Oh, binen. Awake iki ya. Pura-pura. Lagi orang. Kok ngengkel kok ora Ku lagi pinter sagate. Sagate menulisan anakku ngono. rabi rabi. Akhirnya ya songgen. Aku lagi pengen pak. Kan ora wae. Berapa pira, Be? Aku Ah, aku jek 5 repe. berapa, Be? Oh. Oke, kena pipin 5 lah. Lah iya jek pengen 5 arep e. Aku jek pengen 4 Aku sing tok ora nentang. Sampai lah ini yang berkait lah. Cegat. Enggak bisa. Ora, teko itu kok. Apa dah? Dhisik pedan kolone. Hujan kan. Sowi. Kali ya. Ana wae dulu. Inti. Iki yo Mbak Beli. Ngobrol gak nek. Yes. Enak. Tak enak itu. Ini teh barang. Pailah kok. Nah, kasih ada makro ini. Tahu. Nah kan mau kan bareng-bareng kan. Orang dulu aku sembilan dulu sampai mulai rancang biasa. Wis suwi lah. Ora konten kan. Sopo sing nonton? Aku ya. Manggang kan ora kok dulu. Ora tahu. Apa lu ya kayak rem lo. Ora sing anu. Sing apa iki panggang. Yang cemo. Kuya jane enggak dulu rosisi yo. Sisi rusi. Oh. Lah ang lucu gila kan. Joget-joget. Heeh. Ayo. Pailan karo pailan kan. Hubungannya. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak dulu mau ning dene awam. Pailan. Pak, ngono Pak. Ini aku Pak. Sing bakul iki mau ora kok bakul. Gua mantu Kotak sing Taiwan bertahun-tahun lawas Nanti Hongkong deh nih Bongkong. ratau balik lan Tahu tinggalnya. ketrawan kiri ratau loro di iki lah. masa. Ngomongnya Allah. Mau apa? ngomong tenan. Aku ora tahu bal kecang Kalau aku ini ora mah demongso kuwi nang kuwi dulu. Ah, Nengah. jos. Terus banget. Ngarep tuh. Wes iki mamari blek konjono terus dijak rene iki mau. jam 3 aku jam 3 lho iki lho. Tak enteni ning kono ning kos saya. Tak enteni ora teko-teko iki ngeprank ya rupane aku sih. Enggak mau lah aku kadung sampe anak karo iki ya. Cuman ngomong kapan tuh Pak Dingi? Ngomong aku kowe. Mau. Biar rene lan ngono Dingi. Aja lu ngomong. Mau. Mau. Wala, mau dipakai kabeh ta cerita. Apa nek aku ngomong bertahun-tahun ra ketemu kok sama aku lah tok. Itu nggak kabeh. Ya yo kuwi dalane. Iki tunggale Kadi adike ya, awakmu adike Kadi. Yo, adik Pak Kadi iki sing ayu dhewe. Adike Kadi ayu wewe wi. Sing ayu wewe adike Kadi. Kecilik sampai tuwek iki lagi cetuk iki. Kadi ning ndi, Bet? Digoleki adike lho. Nyapa to mesu iki? Ora mau kirim. Wong orang masuk. Iki sing mulai ke Hongkong adike Kadi.
kakange. Pengen roh kakange. Ki bek girah kae. Ki piah bek. Adike Kadi. Ero kelingan yo birah. Wis asa bilang estot. Eleng aku ta yo? Eleng aku. Sapa? So eling sapa mbuh. Nanti yo. Wo njaluk es. Wo ya ya. Sapa sik? Mbok, si Andi sik kae lho. Karo adike lali. Nek kok lali selek kok mbuh lho piye? Gak aku wis tuwek. Hah? Lah dhisik engko ayu rambutmu duwa sak. Heeh, dhisik ayu rambute primadonane Sadeng yang primadonane Tan Kali ya Girah kuwi mbiyen. Rambute dawa dikuncret gek numpak sepeda tik-tik pril tik-tik pril. Yo ning Kadi yo. Nang kakangmu yo. Ya Allah, cedok. Sapa Titan ra? Adekmu kok. Cetok adik. Nang mlebu kono mlebu. Nang jam mlebu Ti. Anu tak gak lali to? Karo adike basa. Adikmu panggah ayu putih Di. Neng Hongkong puluhan tahun. Panggah ayu ya. Wis pirang tahun ra petok. Gak Senin nek kok balik. Gentang mlebu kono. Ya mlebu ora. Alon-alon nang ngadeg. Alon-alon kok tiba. Kuwi tekene wae no. Adik moro malah tukari. Ora kan bisa perang iki to yu, kan bisa perang iki. Ngono kuwi. Nang linggo kono ruget jugane ana apa bleduk. Nang linggo kono. Ya adike Kadi. Adike wedok. Linggo kono yu. Lah kaya ngono penggapung ngaret aja gelem kok ngaret. Apine sentek wis ora ngarit. Menenge ta jajarane kakangku. Iya jajaran alon-alon. Jari ya. Ah kucing malah mau pidek. Bekar. Mosok lali ya ra, tenan lali ya sampean mau. Belas ora kelingan 10-an tahun pirang tahun Pi ra cedhok Pi. Tahun. Lah iya. Heeh. Aku karo kari dhewe pas kok nemi lho. Ya iya. Heeh, kok nemi terus kae krungu-krungu terus ora enek. Mbok pas juga kacang di mbok mine ya. Mbok mi. Kakang kan jumlah paling enggak malam makan lagi. Wis renek kae. Ora lara Pi mbiyen. Lah iya. Iya ya kayak ngedrop lho ya. Dikewek sangku kabeh ya Wi. Ya Allah. Tipe. Yo. Ya Allah. Sampeyan dikasih sangu. Terima kasih ngono. Mbok De jebrak barang dikasih sangu karo adike Pak Kadi. Maris lawas ra cethuk. Pirang tahun kowe nang adoh, he? Pirang 10 tahun.